dilakukan. Sama di Madinah santet tak mandek tergandeng, malah taksek. Pak, paham gitu? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah sahabat itu cara berpikir ngoten. Kula aja eling bapak nak niku badhe sari sering nadzamno syair ngati. Napa jenenge? Ta'addadatil asbab wal mautu wahidun. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika wong mesti mati. Ta'addadatil asbab, sebab kematian itu bisa macam-macam. Tapi wal mautu tetap napa? Wahid. Kematian tetap sitok. Sampeyan saiki delok. Saurip-uripe Pak Harto iku dhisik ana gestok, ana PKI, tukaran mbek PKI. Saurip-uripe militer iku matine ya biasa. Padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata. Kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar. Iku nunjukno manusa iku ora iso memprediksi kemati. Orang yang bersentuhan mbek senjata terus kapundhute biasa. Kadang cah cilik mlayu-mlaku kena napa? Peluru. Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki akidah. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan mbek wong kafir. Di sahabat tenan sahabat kan. Ditakoki, kowe nak perang kok kendel? Cirine sahabat Muhammad itu nak perang kok kendel kena apa? Wong kafir takok ngono, nak perang do nekat. Jawab sahabat itu enak. Kamu tahu, kita-kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih. Meriang wong kafir. Kamu tahu ya, kita-kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan, ya. Bahkan lebih. Ya, ya meriang ya, sawang nekat kan ada lereng. Lah cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu sing iso nglakoni malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi ra perlu dadi napa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu ya wedi, dikucilkan orang ya wedi, mbek santet ya wedi, mbek musibah ya napa? Ora. Mergo yakin bahwa kematian kehidupan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham ya, terus liwat ngaji niki tentang sinten law antum tamlikuna. Terus mangke kula pun pamit ke Anam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang, tapi nanti sempat mengatamkan surat Isra. Ini tanpa sengaja di dalam Pangeran Ngersakno hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat napa? Isra. Jadi kalau yakin niki ya alamat dipun ridani Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Go cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Ya tentang sinten? Musa. Nabi Musa niku diselamatkan dari Fir'aun pas tanggal 10 napa? Sur, nggih 10 Muharram. Ya 10 napa? Muharram. Saat ini tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 napa? Muharram. Mergi kula wau janjian kalian santri-santri kula bahwa mengke dalu biasanya kula nak ngaji teng mriki itu karena masuk rumah saya sekitar jam 8:30, jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng Sarang. Jadi Sabtu itu kalau gak ada jam teng Sarang, jam 2 sampai jam 5 kula mucal teng Sarang. Tapi karena saya tidak mau libur di sini itu berarti mulang ning Sarang. Nak mulang ning Sarang libur di sini. Saking kalau mau libur bengi tak sekolah no bocah-bocah. Saya itu fanatik kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Ya, karena itu tadi saya melakukan kebenaran. Ora ana ibadah tertinggi umat Nabi koyok mulang. Ya koyok napa mulang. Mergo liwat mulang ngeten iki wong Islam sadar pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ono ulama iku wong ora ono sing iso nerangno taqarrub ilallah kaya ulama. Mergo ulama lah yang iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike so. Nek ora ulama ya ora iso. Ya mubalig rada iso paling nerangno gunane salat nggo jalur rezeki malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasekno mbek material. Paham malah segelan malah wajaran apa malah ra jelas. Maksud lembaga sakral dikompensasekno mbek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa? Materialis. Kula termasuk kiai paling nentang. Kowe nak sholat ngene rezekimu jembar. Sholat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Ya, tapi wong Islam nak ra sholat rezekine piye? Cina ora tau sholat juga. Rezeki opo kok? Cina ora tau napa? Salat, ya ora tau duha, ngene napa? Sugih. Ya padha-padha duha mari sugih, santri sugih kabeh. Mbuh wedina duha. Medina apa? Ibadah mbek Pangeran mulai bayi uripe di rumah Pangeran nganti mati sing rumah Pangeran. Salat pisan ngajak transaksi. Kulo ini penentang berat ngoten niku. Ya mergo ora ulama, dadi ya penak ngomong pelan-pelan. Paham ya? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Yang terbaik dari kalian sing ngajarkan Quran. Ini ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal. Itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem, tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian, tapi pesta. غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه. Tapi kita boten. Kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non agama. Darani kematian kepunahan. Jangan dinosaurus, tapi nganggap kematian apa? Kepunahan. Nganggap kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Terus kapan kita jadi mukmin sejati kalau nganggap kehidupan adalah hukum alam, nganggap kematian kepunahan? Paham gini, lewat ngaji ini ben imani sampai tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikapundhuti tanggal 10 Muharram oleh penelikung-penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, "Ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid." Jare Husain, "Iya, nak Yazid soleh aku ora apa-apa, urusane Yazid itu ora soleh." Dolim-dolime wong soleh iku nak ngakoni pemerintahane wong dolim. Zalim-zalime wong soleh iku nak ngakoni pemerintahane wong dolim. Terus jare utusane Yazid, "Nak ngono kowe tak pateni." Jape, "Timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. إذن الموت خير." Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni إذن الموت napa? خير. Kalau gitu saya mati saja. Ini 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakit-nyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 napa? Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu. Orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ngendikane guru-guru kula, pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing napa istimewa. Misalnya biasanya ra qobliyah ya qobliyah, biasanya sholat fardu tok ya tambahi ba'diyah atau qobliyah. Biasanya medit ya rada lomo, biasanya lomo ya tambah napa? Lomo. Lah nek misale ora lomo medit, tukang misuhi bojo, hari iku ramah, pokoke ana bedane. Pokoke ana bedane, biasane merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoknya ana bedane. Ana napa? Beda. Jadi Pangeran anggap sampean ana perkembangan. Urip ana napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu pancen spesial. Terus dilalah Nabi Nuh diselamatkan songko banjir bandang di tanggal napa? 10. Nabi sinten? Nabi Ibrahim saking api di tanggal napa? 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing اليوم أكملت لكم. Kula niku nggih mboten jarak, nggih mboten kultus, mboten mitos. Kula mboten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki ini insyaallah mengke kula khatamkan surat Isra. Nggih mboten jarak. Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghendaki sesuatu memang sudah didesain. Sudah napa? Padahal kula nggih alami, artinya maksa nggih mboten. Itu angen-angen kok pas napa? 10 napa? Muharram. Ku nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kulane kalian nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane Pangeran. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam kok ora bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus ya. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam iku apa? Yo golongane sapi, wedhus, kuman, matahari. Rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن. Nah, podo-podo kowe duwe keputusan sujud utawa tunduk, lah apa sujud mbek matahari, mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren. Paham ya? Lalu cara Quran ngajari lah apa ke sujud mbek srengenge, mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe. Sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula lagi. Lah, timbang ngimani mbek kebetulan untuk ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya, kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah, yang desain itu asal usulnya gimana? Lah, daripada kowe bulet nerangno teori ra bar-bar, mbok ngakoni wae ono sing gawe, bar to. Kowe nerangno nganti jelimet tetep ae dhewe ora paham. Meskipun kita juga ndak paham, sama-sama ndak paham, tapi luwih rasional. Luwih napa? Rasional. Makanya Quran tuh kalau bilang orang-orang yang iman قوم يعقلون, kaum sing dianggap duwe akal. Sing ora iman dianggap kaum sing napa? لا يعقلون. Lah, saiki wong Islam do bodoh-bodoh mau mikir. Iman yang iman taklid. Akhirnya kesane sing iman قوم sing لا يعقلون mergo bodoh-bodoh. Lah, sing ateis قوم يعقلون mergo pinter. Ini termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Ya iku mulane kudu tobat, ya, kudu tobat. Wong iman ora tau senam otak, sing ora iman aman senam. Ya iku naudzubillah min syarri dzalik. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, alamat dunya rusak iku nak wis wong saleh ora pati berperang. Wong dolim aktif. Iku rusak-rusak dunya napa? Pengedar narkoba itu aktif nganti dok lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kobere. Mbah, kabeh kersane Pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat. Paham ya? Itu bahaya. Lalu kalau niku iri, pengedar narkoba, pornografi niku iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika. Paham ya? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba, ekstasi. Nah, kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir, di primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial. Wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham ya? Malah nak duwe spesial dari orang malah digo dhewe. Utek nek elek ngoten. Mulai drengki nak wong liya apik. Paham ya? Niki kula cerita mawon ya. Biar ada kebangkitan, kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai apa, laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Bahaya. Mulane kula bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogya sing sugih-sugih tak omong. Kowe nak duwe dhuwit, ora usah bantu aku. Pokoke tanah-tanah ning kota sing pinggiratan iku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit, misalnya digawe masjid ke keberatan, ya nggo mam dhewe. Utawa nggo anak. Logikanya jelas, tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau nightclub dan semua komunitas kemaksiatan. Lah, nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter, tapi apa digo ibadah ora pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh, Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib-maghrib ana Pak Kaji metu omah ben masjid. Mbak apa isa ana Pak Kaji go tasbih mlebu metu mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Lan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya lele santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham nggih? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah, timbang misalnya gerdu dikuasai cah nakal tok. Malah nek wong wedok liwat dibedo, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Ngucap wedi Pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar nopo? Pesantren. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, "Pak Bak, saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, ya tidak tak pakai apa." Ke pas piyambak umroh mbek kula itu dikenang, pokoke saran kula ngoten, Pak. Nak di ngamalno sawane kelomanan 200 juta, wis nggo anak ora apa-apa, sing penting kowe nak ketunan ngaji ngalor ngidul mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blodor, ana ngalor ngidul ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak ceritani, ya, komunitas kezoliman tundukane angel. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik matur. Kalau sudah komunitas kayak Kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantes, pantasnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom ra pantes, pantasnya adol tasbih. Lah dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggir ratan Bojonegoro, teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Mana sugih-sugih wajib tuku tanah ning pinggir-pinggir. Kulo ijek eling nggih, kulo cerita nggih, mboten kultus niki kulo cerita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Maimun. Walhasil walawal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu, abahnya Gus Said, itu mau dijual itu tidak boleh. "Aku adol tanah ning Cina iku aduh mati." Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nak ono Pak Kaji apa kaji nganti tanahnya didol wong ra Islam niku, kuwi atuk ora kaji timbang ngadol tanah ning pinggir ratan mbok dol wong ora Islam. Mbah Khim nanti dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan hak didol ning gone wong ra jelas ya. Nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane. Ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing nggawa alfiyah senajan sampai rokok dangak-dangak tapi cekelane jek alfiyah. Karena itu perbatasan, potensi dipakai maksiat tinggi sekali. Tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan, paham ya? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula, "Gus, kula nak duwe dhuwit niku Gus los-los ning terminal ya tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar, Gus. Wae kula nak tuku langsung telu." Ya cocok. Kula nu bae kiai, kula nu termasuk kiai khumul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi Pangeran sayang kula. Lah yo ana wong seneng kula. Kula nu wong sugih-sugih seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi, kula mboten seneng kumpul wong sugih. Nak dolan teng ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Ya udah sering ben sowan. Mari repot. Kula nu trauma mbek adat grudak-gruduk nu trauma. Wis digo sowan duwe utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku alal. Ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra. Agama iku gampang, ngono iku repot. Sowan nggo duwe utangan, nyewa mobil, baulet tukaran barang alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad tuh ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing nguasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu baru kayak penari perut. Sofyanu duwe bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Nah, kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cah wedok iku. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane dari sebagian ahli tafsir, kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah bek penari perut, bek asnam, bek bro. Mulane ora oleh madhep rono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathu Mekah niku rapot pertama iku ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone. Mulane sampean kudu syukur. Kudu syukur ketika ada komunitas kesalehan sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, baik komunitas nggon walilah iku 50-50. Tuban paling sakit nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi ora pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Gampangane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham kenapa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban park-park kono cek setengah pantes ya, Pak. Menange rong tenanan, cara menang rong mati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toak wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses ku Sunan Ampel mbek Kudus. Nah, masalah komunitas. Sekuamane ning kawasan Sunan Ampel anane bakul tasbih minyak Arab za'faron, buah kono tasbih gedhe cilik sedengan ana kabeh pokoke. Artinya kok sing berbau napa agak begitu juga Mekah. Mekah ini sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong-wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Nah, teng Mekah mboten. Ana hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh, gak melepok lah. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Eh, buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Jadi kalau nak itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa, artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah, di Madinah itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya, berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mana mulai ini saat ini dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Ayo. Lalu kula terus tak kenang nggih mazhab guru kula Kiai Maimun Mbah. Nah, wonten tiyang badhe kaji, ki adol apa itu adol tanah demi kiratan, mbok dol sapa? Misale mbok dol wong non muslim, mesti ada ora kaji. Iku sok ben nek dienggo barang ra bener sing dosa sapa? Artinya podo-podo tetap kaji oke lah didol yang podo Pak Kaji ini, tapi artinya harus dilogika lah bahwa itu nanti punya akibat, ya, potensi akibat harus dipikir, paham ya, kenapa? Dipikir. Sementang-mentang adol tanah terus kaji lah, jebule Pak Kaji teko fungsi tanah wis beda. Saiki nggo bar ora meriang Pak Kaji ini, paham? Saiki tanah dienggo napa? Bar ora meriang. Nah, gak iso dek ning ngelah, penting aku ora melo-melo lho. Ora melok-melok piye? Iku asal usule mergo dekne plang-plang ra mikir kok ora melok-melok piye. Itu akibat dekne ora tau gelemi. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muhar. Wong soleh ki kudu menarik. Aja sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong-wong pengedar barang-barang gak bener niku rak ramah-ramah. Lah, kiai ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara, agama sampean ya lara. Mulane ana ayat fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadzan ghalizal qalbi lan faddu min haulik fa'fu anhum. Paham ya? Dadi fabima rahmatin minallahi linta lahum, atas rahmati Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar. Sekarang tuh kedoliman tuh punya sistem, misalnya sistem marketing, sing dadi PR, public relation, mesti wong ayu, setengah blodor, wajib ramah, paham ya? Lah, sementara wong soleh, sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten, kuwereng, merengutan. Nah, itu kan terus komunitas kedoliman di daya tarik, komunitas kesalehan di keangkeran. Nah, itu ya rapati cocok cara kula. Memang ndak harus diganti perempuan ramah gitu, mboten. Maksudnya wis jenggoten itu ora usah kereng tuh. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikawal wong sangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan ngoten ampun. Paham ya? Jadi guru-guru kula riyen gak ada fatwa ngoten, sehingga tanah-tanah teng perbatasan niku alhamdulillah. Yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة, ya ada musola, ada komunitas santri, bocah ngalor ngidul nggawa Alfiyah, nggawa Taqrib. Mbok paham mbok ora, pokoke digawa ngalor ngidul. Mbok ape ngaji, mbok ape mlaku-mlaku, sing penting kan komunitasnya kesalehan. Ya kaya wong Sunan Ampel nggawa tasbih. Mbok pas bingung eling Pangeran ya ora jelas, penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki ku aneh-aneh. Wong niat wiridan kok. Mboten sing kayu setigi. Lah nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Ini masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wah, wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Hanya aneh-aneh. Menurut terusaken gini sing tentang Nabi Muhammad. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وبالحق lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran أنزلنا nurono ingsun ه ing Quran. أي القرآن tegese ing Quran. وبالحق lan kelawan kebenaran المشتمل kang mengko apa Quran عليه ing atase hak. نزل tumurun apa Quran. كما أنزل kaya oleh awal nurono sapa Allah. لم يعتره تبديل. Ora anyar teko ing Quran apa تبديل apa pergantian. وما أرسلنا ora ngutus ingsun ك ing sira يا Muhammad Muhammad إلا مبشرا kecuali ngekei berita seneng. من ing wong آمن kang iman sapa من dikei berita seneng بالجنة kelan swarga ونذيرا lan ngekei ancaman atau peringatan من ing wong كفر kang kafir sapa من dikei ancaman peringatan بالنار kelan neraka. وقرآنا lan ing Quran منصوب بفعل يفسره فرقنا kelawan fi'il يفسره kang nafsir apa fi'il ه ing dawuh قرآنا فرقناه nurono prenco-prenco ingsun to nurono bertahap ingsun ه ing Quran. نزلناه tegese nurono ingsun ه ing Quran مفرقا hale bertahap. Bertahap في 20 سنة ing dalem masa 20 tahun أو وثلاثين utawa ditambah telu. Ini ku teng Mekah 13 tahun, teng Madinah napa 10 tahun. لتقرأه supaya maca sira Muhammad ing Quran على الناس ing atase manusa. Tadi iki nunjukno, mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturunno لتقرأه على الناس. Dadi uzlah ku haram. Uzlah itu tengah TikTok, mboten usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nak orang alim lah, gak pati ana gunane. Tapi nak pancen malah mulang malah keliru to malah. Nak wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun لتقرأه على الناس, kudu diwacakna ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Lah nek atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mbek manusa. Kados kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat ya saking Allah bento, tapi arep-arep rahmat kok manusa. Paham? لتقرأه supaya maca sira Muhammad, macakno sira Muhammad ing Quran على الناس, ngene jelas nggih, على الناس ing atase manusa. على مكث ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa nggih bertahap, مهل tegese bertahap. وتوعد lan tegese bertahap. ليفهموه supaya paham sapa nas ing Quran. ونزلناه lan nurono ingsun ing Quran تنزيلا kelan turun tenan, turun sing sithik-sithik, شيئا tegese sithik-sithik بعد شيء sause sesithik sing liya. على حسب المصالح menurut kadar kemaslahatan. قل ngucap sira Muhammad لكفار مكة maring kafir Mekah آمنوا به أو لا تؤمنوا. Imano sira kabeh به kelan Quran أو لا تؤمنوا ta ora iman sira kabeh. تهديد لهم ta iki dawuh iku ngekeki tahdid لهم maring kufar. Tahdid maknane ngluru cara. إن الذين satemene wong akeh أوتوا kang den paringi sapa الذين العلم ing ilmu. من قبله saking sedurunge turune Quran, قبل نزوله tegese saking sedurunge turune Quran. وهم te الذين iku مؤمنو أهل الكتاب, iku mukmine ahli kitab. إذا يتلى nalikane den wacana apa Quran عليهم ing atase ahli kitab. يخرون mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake للأذقان. Maring pira-pira napa niki namane? Niki napa maknane sing dige jenggot apa mana? Dagu napa janggut napa? Dagu nggih, سجدا hale sujud. Janggut utawa dagu. ويقولون padha ngucap sapa ngake سبحان ربنا kelan suci pangeran kita تنزيها له. Bersihna له maring Allah عن خلف الوعد sanging nyulayani janji. إن sedune kelakuan مخففة. كان ana apa وعد ربنا apa janjine pangeran kita بنزوله kelawan turune Quran. وبعث النبي lan kautuse Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم. Iku لمفعولا yektine dilakoni utawa mesti terjadi. ويخرون lan padha jungkel utawa padha bernop sujud sapa ngake للأذقان maring pira-pira dagu. يبكون hale padha nangis sapa ngake عطف بزيادة صفة. ويزيد lan nambah apa Quran ing wong akeh Quran خشوعا ing khusyuk. تواضعا tegese tadi tawadhu لله تعالى maring Allah taala. Bon niku bahasan sujud sakniki bahasan liya. وكان lan ana sapa Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم يقول iku ndonga sapa Nabi يا الله يا رحمن. Jadi Kanjeng Nabi nak ndonga ngendikan ya Allah ya Rahman. Terus faqalu mongko padha ngucap sapa wong musyrik. Yanhana nyegah sapa Muhammad na ing kita an na'buda ilahain. Muhammad ora mutu tenan. Kita ora oleh nyembah pangeran loro. Wa huwa te Muhammad yad'u nyembah sapa Muhammad ilahan akhar ing pangeran liya. Mergo Nabi muni ya Allah napa? Ya Rahman. Untung Nabi muni mok loro tok. Muni 99 malah kakuatir. Ayo untungnya Nabi muni ya Allah ya Rahman. Muga maca Asmaul Husna jare pangeran loro ora oleh. Apa meneh 99. Wah, sepaya. Jadi yanhana an na'buda ilahain wa yad'u ilahan apa? Ah. Yaqulu donga sapa Nabi ya Allah ya Rahman, terus jare wong kafir yanhana an na'buda ilahain. Nyegah sapa Muhammad ing kita an na'buda ento ibadah kita ilahain ing pangeran loro. Tawa wa hate utawi Muhammad yad'u iku nyembah sapa Muhammad ilahan ing pangeran akhar ingkang liya ma'ahu sertane ilah sing wis mateng, berarti sertane Allah. Fanazala mongko tumurun apa qulid'ullaha awid'ur Rahman. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Qul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar ud'u donga sira kabeh Allah ing Allah. Awit utawa donga sira kabeh Rahman ing Allah sing Rahman. Sammuhu tegese jenakno sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh hu ing Allah bi ayyihima kelawan sebutan Allah utawi Rahman. Au naduhu utawa donga sira hu ing Allah bi antaqulu ya Allah ya Rahman. Ayyamma ing endi wae ma zaidatun ay ayya hadain ing endi wae Allah utawa lafat Rahman tad'u gawe donga sira. Fa wa mengko te donga hasanun bagus. Dalan nunjukna ala hadza ing atas iki apa dawuh falahul asmaul husna. Allah kagungan nama-nama sing agung. Ay musammaha tegese sing diarani napa asmaul husna atau penunjuk asmaul husna. Wa hadani uta awalan rahmanu minha setengah sanging al asmaul husna. Fa innaha mengko saktemene al asmaul husna kama fil hadis. Ini tenan. Jadi kula mangke badhe ngaji langsung wis pokoke niki dirungokno tenan mungkin ben menangi wektune. Kama fil hadis iku Allahu alladzi la ilaha illahu ar-Rahman ar-Rahim. Ini termasuk sifat paling diulang-ulang, sifat Rahman kalian apa? Rahim paling banyak diulang. Al-Malik nggih, zat sing miliki. Niki kula terangno secara syariat mawon nggih. Kalau secara hakikat itu selain sampean ramah kombe tak pikir ya ora pas. Ngaji publik, ngaji napa? Publik. Al-Malik itu pemilik sejati. Ya kados wau, kalau dari awal kowe duwe dhuwit yakin itu duit Allah, tentu untuk mengeluarkan juga mudah karena kita yakin Al-Malik adalah milik Allah. Kula niku nate pernah nggih ngaji teng Yogya cerita. Kanjeng Nabi pancen ketara, nak nabi pancen ketara. Ya nabi ini pangeran maksudnya ora nabi ini negara, ora nabi ini konstitusi negara, nabi ini. Nabi itu nate dawuh ngeten. Ini secara syariat, secara fikih, secara syariat. Ada tiga hal yang manusia itu memiliki bersama. Satu itu air. Nggih, terus pekar al usbu, nggon pangonan, nggih, wal kala. Sing kula perlu terangno teng mriki air. Nggih napa? Air. Saya itu pernah didebat saat di Jogja. Tapi tanahnya kan milik orang, Pak. Bagaimana mungkin air itu milik publik sementara tanah milik pribadi? Tapi zaman Nabi mboten, masih tanah wae pribadi, nah air tetap milik wong akeh. Ya kula terangno, mergo sing duwe bumi iku pangeran, sing duwe banyu ya pangeran. Apa ada Pak Bak penjelasan yang di luar itu? Maksudnya di luar pangeran-pangeran, ini wong nasional. Pak terangno dek. Andaikan kita punya tanah 1 meter persegi, 10 meter persegi. Ya, kita punya tanah 10 meter persegi. Kita punya sumur 2 meter persegi. Artinya air itu pasti milik kamu asal ada jaminan benar-benar air itu ya bersumber dari tanah kamu yang 10 meter itu. Dan itu pakar siapapun asal gak edan gak akan bicara demikian. Pasti mereka yakin bahwa mata air yang kamu gali di tanah kamu itu berasal dari berkilo-kilo tanah yang tidak milik kamu. Paham ya? Mata air yang mbok gali ning tanahmu pasti dari air yang berkilo-kilo dari tanah yang tidak milik kamu. Lah nek aku nyoko air UM pisan, ya berarti pastikan bahwa sumber itu hanya seputar tanah. Ya ora ono apa-apa ngono. Lah iya ya ora ono nak banyu UM dhewe nak ngono padha wae. Paham? Ya artinya benar-benar semua milik Allah Subhanahu wa taala. Lho soal ana etika publik ora melok gawe sumur ya paham itu etika publik. Aja ngrasa wae terus kowe nyolong ya keliru gasap jenenge. Karena aire kowe melok duwe tapi liwate tanah butuh izin. Ngono terus kowe bar ngaji nyolongan yo jare wae. Lah ora melok gawe kok jupuk ning tanah wong lah gasap mliwate lho napa? Gasap napa? Liwat. Makanya kulo nggih termasuk resah nggih. Artinya resah itu begini ya. Konsorsium orang-orang kaya kan enak saja nggih, beli tanah kemudian dipakai air yang dijual. Misalnya di kawasan Pandaan. Ya memang tanah pribadi, yang punya ya sudah menjual. Berarti secara hukum ya sah. Tapi masalahnya tanah yang dijual itu potensi airnya tinggi, terus disedot besar-besaran dipakai bisnis. Loh, itu yang punya akibat itu kan tidak sekedar yang punya tanah toh. Nanti sumber air di seputar situ juga kena, padahal itu tidak ikut dijual, paham ya? Nah, ini penting, maksudnya ngeten nggih, kula nerangno al asmaul husna al malik, bahwa pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa Taala. Makanya negara itu harus punya regulasi tentang itu, harus ada permainan fair. Paling tidak ya pajaknya tinggi lah, karena ketika air itu milik Tuhan, milik publik, ya harus pajaknya nopo? Tinggi, sehingga pajak itu nanti bisa kembali ke rakyat secara umum, paham ya? Tidak hanya untung yang punya tanah dan produsen nopo, PT nopo, air misalnya. Paham gitu? Terus itu al malik, kemana pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa Taala. Artinya ngeten iki, kula nerangno niki, ketika jenengan wiridan ya malik itu kudu nglahirno sifat lomo, mergo yakin nak dhuwit berase sampean ya wae Pangeran, dadi nak ngekeki ra tukang undat-undat. Jadi wiridan wiridan Allah itu kudu wajilat qulubuhum, ora muni ya malik ra roh karepe. Kadang roh karepe tapi urusan egois. Ya malik, jenengan sing di langit bumi, sing duwe rezeki kathah, mbok kekno kula lah, malah do kono, wah parah meneh. Senengane nglibatno Pangeran urusan nyugihno dekne. Bangune Pangeran pesugihan. Artinya kita saat melafatkan malik itu melahirkan sifat-sifat derma. Karena pada akhirnya milik kita juga milik Allah Subhanahu wa Taala. Ben ra tukang undat-undat, paham ya? Terus Al-Quddus, zat sing suci. Artinya suci ya tidak punya anak, tidak punya kepentingan, ngoten. Assalamu mu'minul muhaiminul azizul jabbar, kula maknane iki. Al-Quddus, zat sing suci. Assalamu sing selamat, maksudnya wis ora usah kuwatir gitu, Pangeran ora bakal mati, selamat terus. Wah, nggak aman pokoknya. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana napa bisalam. Al mukmin, kang mukmin sing percaya utawa zat sing aman, sing kena dipercaya utawa sing ya al mukmin itu mawon sing mudah dipercaya, dipercaya keberadaannya. Al muhaimin, zat sing agung, sing kuat. Biasanya kiai-kiai nak maknane muhaimin itu sing kuat, sing agung. Al aziz, zat sing tidak terkalahkan. Biasanya Imam Suyuti nak maknane aziz itu la yaghlibuhu napa syai'un nggih, yang tidak terkalahkan. Al jabbar, zat sing angkuh, sing sombong. Kalau di Pangeran sopan santun melas ya lara, gaya di Pangeran sombong. Wong sombong ku apik kanggo Pangeran napa? Apik. Al mutakabbir ya sing sombong, jabbar sing tukang meksa, tukang meksa. Al mutakabbir tur sing sombong ya, sing sombong, sing tukang meksa, artinya kehendak Allah pasti terjadi. Al Khaliq, sing menciptakan. Mulane nggih kula tak cerita, tapi aja lebokno ati. Haram kok lebokno ati. Lebokno utek tok, ora usah lebokno apa? Ati. Mergo iki urusan senam otak. Dadi ora senam ati, tapi senam napa? Otak. Kula nak ngomong lebokno ati nggih martine urusan munajat, urusan salat ngoten lebokno ati. Iku urusan senam otak. Lah, lebokno utek, tapi ora usah lebokno napa? Pangeran iku zat sing menangan, sing sombong. Niku wonten cerita, wong Mu'tazilah debat dengan ahli sunnah. Cara Mu'tazilah, apik iku kersane Allah, nek elek iku karepe manusa atau setan. Kok gak mungkin Allah sing ngutus keapikan ngarepno keelekan. Nang kok ora diutus tapi ora bakal terjadi. Misalnya Allah ngutus Abu Jahal ben iman. Tapi Allah gawe Abu Jahal iku kafir. Karepe tetep aja tetep kafir, wong dekne gawe kafir. Daripada ora jelas ngono, jare Mu'tazilah, nak apik kersane Allah, nak elek karepe Abu Jahal. Terus jare ini ahli sunnah, cara ahli sunnah itu kan pakem khairihi wa syarrihi minallah, apik elek kabeh kersane Allah. Akhirnya mesti bantah, fa kaifa arada amran wa nahahu wa naha amran wa arada. Bagaimana mungkin Allah itu melarang sesuatu sementara menghendaki, atau menghendaki sesuatu sementara dia melarang? Kan paradok. Jare ahli sunnah, saiki ngene, keapikan mbek kean ning donya iku akeh endi? Jare Mu'tazilah ya jujur, ya elekan. Lah, berarti Pangeran nak kolah kalah. Mergo Pangeran ngarepno keapikan, keelekan luwih berarti kowe duwe Pangeran sing kalah. Mergo duwe karep ora tau kesampean. Mu'tazilah ya mikir, ya nak ngono ya sakake Pangeran, maksudnya sakane kan kolah kalah. Karena kalau kita pakai mazhab Mu'tazilah itu mirip kayak mazhab Persia kuno. Ini kok Tuhan Ahruman Yazdan. Ini disebut agama Zoroaster. Iku ana Tuhan kegelapan, ana Tuhan penerang. Akhirnya ana pergulatan.